Oke lur, ketemu lagi di Werdoyo Demak. Nah, kali ini anak-anak sedang berkumpul memakai buto barungan dan juga ada ini barungan depil iki Mas Rapip. Wow. Iki sapa iki buto kuning iki? Oh, Mas Hafiz. Yang pakai barungan putih Mas Yusuf. Mas Yusuf. Wow, mangap sel Mas, mangap. Wah, ketok untune ketok. Ya bondro ketok untune ya. Iki barungan kok barungan buto ya, buto ireng sapa iki Mas? Sivan. Mas? Sivan. Jiban. Sivan. Oh, Sivan. Sivan. Sivan no. Mas Yaki nok mburi kae. Ketok. Mas Jumanto, mau jadi buntut. Oh, lalu cepet. Oke, yo jajan iki, jajan sik iki. Yo. Barungane mlaku, butone nek kiwa tengen. Wah, juga tuh Mas Hafiz iki. Nah, wah. Wih, sangar. Yo jejer rene. Ling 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 tak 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 tak. Ya, ling wah mangape. Ling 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 ling. Ayo. Yo. Ya sandal agak panas. Ling tak ling tak tak ling lah. Oh buntute ya ki yo. Mas Jumanto ki. Buntut pra. Gling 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 hari ini panas bisa sandal ke sandal gling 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 yuk cep ini melarikan diri. Ini artis cantik. Minggir. Barungane menang macam ngalor. Ini butone macam ngalor sing kuning. Face. Yo, pulang. Ayo tidur, gak usah ditak-tak nang tidur. Ini butone iki gak ketok. Butone mati to. Butone mati. Nah, butone biru. Bli. Main sepele iki. Kamu.
gede nih. Thank you.